Manggung. Oh, iki Eni Semiliki wele-wele. Eni Semiliki dijenengke Pak Klowor Eni Semiliki. Wele-wele. Wele-wele. Wong wedok kok gawane kemah ta? Iki manuk iki mbateni Mas ngerti apa ora? Manuk apa kuwi? Mas manuk sertu, manuk apa tak tuku Mas angger payu kok nek angger aja manukmu ora payu. Wis. Oh, cipol. Dodol meneh ya? Nang Temanggung, Mas. Juale buru di Temanggung. Iki kulakane wis engke oleh batu. Nek oleh Eni Semiliki ning Temanggung. Goleki nggo apa? Mbok menawa rek kok sertu apa cidrek pari lho Mas. Piye to mbok kira kon ku bakule? Ha iya to ya. Oh, pelanggaran Mas. Bakule iki 100 ra payu mang rugi eling gonceng. Iyalah. Nang ana tembang-tembang apa pernah? Yes. Sing ngendi tak jelajahi Mas, penting oleh duit. Penting oleh duit Mas. Momen-momen iki. Dodolan iki. Neng Temanggung, neng Bahrawa, pokok men keliling Mas. Manggung Barawa ndine. Sleman. Sleman iki to? Sleman iki Jogja. Oh, Jogja. Ora neng Parakan. Yang penting oleh duit. Nonton HP-mu kan? Nonton. Dodolan ndi wae? Temanggung. Temanggung, Parakan, Sleman. Dilarisi yang ketemu apa kok kode barang. Dodol mana apa golek bojo iki? Nek bojo kayane aku ora golek Mas. Oh ngono. Dodol manuk wae golek duit Mas tak kon. Oh. Golek duit. Nek sampean arep golek duit aku ya ora apa-apa kok Mas. Oh ngono. Nggih. Tak kei WA aku saiki ra sanggup besok. Njaluk karo sing nuting. Oh ya, jalur juga kan. Ini mau. Yang Temanggung kudu nglaris ya kan. Yang Temanggung kudu nglaris sih. Nah. Lah iya to karo nemoni jak ngopi penting Mas. Karo ngerokok sik nih. Karo bersantai-santai. Ada larang pemurah. Oh, harga damai nek wis anggar ketemu Mbak Eni Semiliki ra ono harga mahal. Seneng kok Bali. Oh ngono. Sing bakule ditinggal wong cek adol manuk meneh. Oh ngono. Nek mbok ke Bali ya manuke mati ajen iki. Adolnya Barawa, Barawa setiap apa ta? Wah, setiap pon Mas. Setiap pon. Heeh. Dolano Mas, mesti ketemu karo. Pokoknya harus ketemu gue kode nonton YouTube kan ah. Wah ya YouTube Mas Klowor Solo Mas. Ngono kayak iki apa iki? Iki jenenge salahan apa? Salah. Cincuk. Rego piro? Rego piro? Iki serasa larang-larang 30.000 lho Mas. 30.000. 30.000 penting iso tuku jarum super kira Mas. Kan nganggo kode Eni Semiliki wele-wele. Ah iya. Dimurahke nek. Kan nganggo kode Eni Semiliki wele-wele bonus. Bonuse 5.000 kode sak gelas. Oh ngono. Anggere kode bagi yang di Barawa di Muntilan ketemu Mbak Eni Semiliki wele-wele. Kodene Eni Semiliki wele-wele. Password ya. Yo. Kodene Eni Semiliki iki, Bos. Kodene Eni Semiliki. Jelas ora, Bos? Eni Semiliki, Bos. Eni Semiliki. Wis, Bos, kodene kuwi, Bos. Kurang jelas ora, Bos, tak. Kowe iki halu ngomong apaan? Aku ora halu nyata. Oh anu. Tak kira senengane si halu-halu. Ora, aku senengane nyata, Mas. Nek menghalu kayane ora aku ora seneng halu-halu ora pasti, Mas. Pasti wae. Oh, emang pasti. Sertu 20.000, cung 30.000 pasti wae. Bayar mulih nggo manuk ngono lho. Oh ngono. Menghalu yo apa? Ngono temakne Fortuner kan. Menghalu arep tepas-tepas Mas. Ini gawane kemene apa wae to jane iki? Wis golek sulingan ono, Mas.
Titik golden ono, tepung ono, Oh. silver ono, cenani ono. Oh, Barawa ya. Pendek kembang ya ono. Arek golek apa, Mas? Golek bakule ning omahe, Mas. Manuk diadek ngene barang iki apa ngene? Iki bajingan, Mas. Wih, saru. Oh, lha piye? Kuwi bajing, Mas, arek muni bajingan kuwi kira nyinggung, Mas. Oh, ngono. Dosa iki. Bajing, Mas. Bajing itu apa ya? Ngomong kok mung sepaneng ya ora iso guyu. Ngomong ya sing karo. Yo, di komen-komen iki KNAN apa senengane artis ketemu artisnya dilarisi. Artis Temanggung jenengan Eni Semliki wele-wele. Manuk apa tak tuku, penting duitku nek rung entek tak bayar, nek entek aku pamitan tok ya, Mas. Oh, ngono. Aja lali kok binir ora koke. Oh, ngono. Iya. Iki bayaran kok lho. Kenal, iki tenang ya. En pengunjungnya 76 en. Hah? Lah iki lho 76 ki lho. Ya 76. Astagfirullah. Anggere pengunjungnya 1000. Pengunjungnya 1000 itu jos kan. Tapi ora sing ngomen kan. Ben iki kita mati bakul galak ae Mas yo. Galak asik kowe mangan Mas. Nyatane wis do mati lho. Kodene apa meneh iki? Iki lho. Ya Allah ngene lho, Wor. Kok yo bingung pisan wae ndelok kaya anakku wedok kae lho. Oh, ngono. Pisane. Oh, oke, ini semiki dhewe wonge cilik, dagingane akeh, keliling-keliling. Sapa arek melu oleh Mas? Jo tak jak ngombe gawe. Ngomong nek ra ndek gawean mung golek duwite ayo. Oh, ngono. Oh, bojomu nesu. Ora duwe bojo, kudu tak cethake. Duwe KTP apa ora? Iki bakal manuk apa golek bojo iki? Aku ora golek bojo, golek duit. Oh, ngono. Iki ora. Lah kok niku. Lah kok niku. Nantare pira iku? 70 pira? 78. Iki ene golek bojo iki. Ora golek bojo kok golek bojo. Ciblek gacor enek. Ono bakule. Kita wedok gacor. Enek bakule, Bos. Manuk apa wae komplit iki. Yang ketemu Mbarawa, bakul Mbarawa, Muntilan, Jogja iki Eni Semliki wele-wele. Bakul andalan. Heeh. Bajing ya ono. Komplit ya. Tapi mesake en. Kowe ora ndek bojo awakmu cilik ngono en. Malah alhamdulillah iso mlayu banter timbang lemu-lemu kuwi kok. Kita bos. Berenang. Awak cilik. 112 penonton itu. Lah ciblek sami gacor paling-paling ya 250 Bos ning Solo Bos. Solo Jawa Tengah, Depok. Solo bos, ini bos aku kayak di Solo. Wis Sing ini. ketemu Eni Semliki wele-wele. Iki mana apa wae iki sing dibangkel-bangkelke murah ngono nang Solo gen langsung rene. Wah, tak bangga-bangga murah harga Lebaran wong terus karmu milih bahan-bahan akeh iki Mas. Mantenan ono, pentet ono, bajing ono, setruk ono. Wis sak karung pleci ya ono. Tutut saya murah Mas. Cah Seragen Kulon lebaran wingi mudik ora sempat nang Depok. Waduh, piye ta, Bos? Ora sempat nang Depok ora nemoni Mbah Klawar, Bos. Nemoni Mbah Klawar ngene karo apa arep ngopi-ngopi bareng iki. Bolo-bolone akeh do ngumpul-ngumpul. Oh, do ngumpul-ngumpul. Iki suasanane iki lebaran kepe lebaran ngumpul-ngumpul ngene. Iki nyotek Eni meneh ya. Wis. Nyotek Eni wae Semliki wele-wele. Nyawang wae semiliki iki pumpung durung bali, Bos. Pleci dakun pleci dakun padha Mas. Pleci dakun ana, Bos. Dakun Madura. Dakun Madura biasanya ana, Bos. Dan dakun Pacitan Selangka ya, ya? Ono. Rano ya, Langka ya. Ora ono siji loro, Bos. Piran Pacitan? Seponggone wis 17, Bos. Itu hasil, itu rasa. Daring iku, Bos.
170. Nggih. Pleci dakun pajutan saka nggone ta 170. Iki eni ngomong blak kotang. Iki dari petani, Bos, ora nganggo petumpetan, Bos. Heeh. Ngedolmu piro en? Ya 200 wae, sing penting kok turahan, Bos. Syukur-syukur sadol 300. Sesuk nang ndi sesuk kowe? Besok aku neng Magelang. Magelang. Yo neng Magelang. Magelang iki pasar ndi ya? Sanggrahan. Oh. Dalaan. Oh ngono. Setiap dina apa ta kuwi? Besok wakine sanggrahan, Bos. Oh, wage. Nek pae neng Magelang, Bos. Oke. Pentas Jatim ada bos barang harga. Pentas Jatim biasanya kalau loloan itu 150 ya? Ah, loloan. Lolan 150. 150 ya? 150. Enggak apa-apa. 170 en. Eh? Terus bilang ya penggemarmu ya kemen. 170 tenan demi Allah en. 170. Penonton. Iya, 170 penonton. Hah? Yo. 170 penonton lho. Sik rupaku elek apa? Lha iki lho. Maksudnya Ngadol manuk sing murah-murah to en. Iya. Wis sakare diantar lho. Atau teh yo. Apa rono? Hari ini ikut gede. Tut apa? Ya ikut. Tut. Lokal-lokal piro en? 10.000 en. Itu lokal 10.000 bos. 10.000 lokal-lokal super 10.000. Lokal-lokal super 10.000. Balance sih wae. Urung teko bareng. Belen. Urung teko wonge bareng urung teko. Urung teko. Linggo kene ngopi-ngopi kene sih. Ngeweh-ngeweh kene sih. Tang rokok. Weh, Wah, boleh kok yo. lah kok. Pak kowe bahaya. Stres iki. Tapi malah apik lho niki. Apa iya? Anak-anak Mas yo seneng apa anane ya. Apa? Ketoke apik tapi menakut ya, Bos. Mending apa adanya. Iya ya, Mas yo. No. Nggak udah. Ya ini seperti kita bela-bela bagi yang bergabung poso wingi ngecat sampeyan teko Bos nanti saya aku, Bos. Apa ya? Dua periode diri meneh sik, dila meneh keambekan sik. Enggak boleh. Kan enggak boleh. Saya kabeh anak. Ya Allah. Sana. Tutup 10.000 kan? Oh. Rewu Bos milio sakarepmu. Borong kabeh alhamdulillah. 6.000 los ya. Los ra rewel. 6.000 kene. Los ra rewel. Ya boleh. Burungnya takut kabeh tau enggak makan tau. Enggak makan tau. Sempat. Sama Mas. Bawa buat info-info. Masuk ya. Nomor telepon piro en? Tenan Tenan no. 085. Heeh. Wedi to. Wedi apa sing dudakran ngechat e. Ora aku rek rene critane Ah. sing iki wedi karo dido kok Engko. bojone wong gas-gas. Rene wedine aku asira. Sing penting aja bojone wong tak cegat dalan tak. Tapi senenganmu astagfirullahaladzim. Senenganmu sing halu-halu kan. Aku ora seneng menghalu Mas, kenyataan wae. Oh ngono. Nek dido keren yo. Dido tak pe bojo, ora bojo yo wis aku pengen dhewean sih. Kowe bakal mana apa golek nawake awakmu en? Ora nawake wong takon dijawab. Mas Oleh. Wong rebukane mung duda keren iki piye iki? Ya wong tau ya tak jawab ta Mas. Ora aku ora golek dido kok ya nek ana dido keren ya ora apa-apa. Iya. Ora bermain duda, ora bermain bojone wong, ora bermain jejaka wis Apa no? tak dhewean. Dodol manuk. Manuk sing murah-murah ae. Wis. Kuwi jane kok etok apa wae lho iki? Eh? Etok apa wae? Wis apa-apa ono Mas. Arek guling-gulingan ono, pentet ono. 170 karo wonge. Ketok. Pelanggaran gitu. Pelanggaran iki. Terus kok murah men menyang ya Allah. Lah iki aku nyampe ke 170 karo wonge iki. Ya aku semapun lho, Bos. 110 sak wonge jek kok nggawe kopi ya lah.
Bos. Tidak sopan langsung dihapus ke YouTube. Apa? Tidak sopan pesan ditahan. Halo, loloan terucuk piro Mbak Eni si melikiti? Loloan terucuk sementara cek larang Mas ora kaya kebiasaan. Piro? Biasanya kita mulai pukul 5 soalnya saiki dari tempatnya swidak tunggu ke petani. Oh ngono. Biasanya kita mulai wis oleh kotek nang kene. Iki pas kosong ya Eni ya? Pas kosong barang ngerang. Langsung ditahan. Mau. Kenyang gak bakule. Loloan cendet enek Mbak. Loloan cendet ki bar tak keke bakule agung kabeh Mas. Oh. Sesuai. Besar ke Depok ya? Sesuai ono pipi tak keke kabeh Mas. Piro? Seketan apa seketan? Kok seketan piye to? 140 ki nek diborong bakul. Oh, Nek gede ya? gede, heeh. Besok 150 190. Iki bakul desa ya. Bakul desa, dodolan di desa. Magelang, Muntilan, Barawa. Aku bakul desa Mas, tapi wonge ra desa alhamdulillah. Apa ya? Mak gaul. Aku karo menghiburmu lho Mas. Orang anu lho ora ngejakmu lho, tidak dagelan kok. Palembang, hanya Mbak Eni sik ayu mentimen sejak ditinggal Mas Ganteng. Tambah ayu. Apa lagi ngomong tambah. Lagi Palembang lho. Lah iya. Jenenge sapa mbuka akun sapa kuwi? Ra ketok Kok motoku. iki jenenge Mbak Eni? Lagi ra kuwi Eni to, iki aku Eni lho piye ta kuwi? Wah iya. Oh dagelan ya Mas, aku ya kadang lali ra apa-apa to. Salah sithik. Sejak bojone dicolong wong lho. Sejak bojone dicolong wong terus saiki kemayu. Lah piye Mas? Bojone dicolong wong ya dhewe tambah sik bohai-bohai nang Mas gaul mosok nangis. Tahun piro nangis iki? Tepek muculen. Jadi Iki lho mucul. Tenan ora? Mucul. Demi Allah iki. Ya kata ra. Mana tepek? oh, ta Mas. Tepek kira piro? Piro kan? Tepek iki mung 30.000. 30.000. Mangane apa ya? Pisang. Wani ta Mas aku. Pokoknya mau nyekel dirimu. Topes 30.000. Tangan kiwa. Rupane ra ngono ra enak to, Mbak? Hah? Rupane ra ngono ra. Kurane Mas entek mau ning pasar. Ya to. Enak jan. Iki ono. Monggo. Rupane sing apa? Sing moncong ya lho. Sing bendu heeh. Isi tahu gini. Iki juga. Itu apa apa tadi? Bajing terbang Mas. Terbang. Bajing terbang 60.000. Bajing terbang 60.000. Tuwa Mas. Tua. Karo bakule tua ndi? Tuwa padha bakule Mas. Rasa domir bakule. Bakule iki wis tuwa. Oh ngono. Wis males. Bungkus wis mantap. Sing daftar tuku manuk Mas lho. Orang daftar wonge. Kok ya kober daftar wonge ya ora iso ngladeni. 223 penonton pengunjung. Eni. Wah, berarti andalan. Lah sing bakule itu langsung cepet siap Mbak. Ini 200. Alhamdulillah ta Mas. Besok nang Magelang mungkin kan? Sesuk iki aku ning Magelang. Magelang. Pesen 5 tapi yang ngantar bakurnya sendiri ceweknya boleh enggak? Diterkene ndi to Mas? Jangan mau kayak diane mbokan cepet. Sing penting koin. Koin 200 itu. Pak Kelawar WA-nya bakurnya berapa? Sing penting koin, Bos. Sampai tadi. Bakal desa store nang Depok Bos. Iki ceritane Mbak Eni semelikiti wele-wele store nang gone Mbah Klawor karo store nang bakal-bakal liyane. Ceritane. Putut mutiara ya kan Bos, 10 ekor. Oh. Ceritane iki penyetor burung ngono lho Bos. Sidik-sidik sing penting ajeb Bosku. Cara nyekel wis terlatih. Yo. Nyekel bajingmu aku terlatih. Wah, aku nyekel apa iso Bos, kecuali nyekel wong lanang tenan. Aku Malah ditinggal nangis. Sampai nangis. Wah, lah iya. Nyekel tupe wis sanggih Mbak Eni semelikiti wele-wele. Yo, melu ra Bos. Karek lunga lho. Arep mangkaten. Wah, iya arek kerjane kok. Oh ya. Wah, Wis en, kesel en. kesel aku ini. Oh ya wis. Wek, arek terus kok wis. Karepmu.
Lho nek terus rampung-rampung setengah loro bos wektuku jam 2 iso. Balik ngendi? Balik Temanggung. Temanggung. Enggak boleh. Enggak boleh, enggak boleh, enggak boleh. Jam 2 sayang. Heeh. Tak dadah dulu. Enggak kan. arek pulang. Seneng Dadah. anu. Dadah, Wis dadah. ya sayang, jam 2 waktunya aku pulang. Oke, siap. Dadah. Oke, sahabat-sahabat Kisah Mania. Itulah ulasan Mbak Eni yang viral kemarin, menghibur sahabat-sahabat ke Pasar Bun Depok Solo, cuma mengantar burung, Sehat nyetor-nyetor. selalu teman-temanku semuanya. Oke, siap. Terima kasih bagi yang baru bergabung menemukan ini, tolong di subscribe channelnya Flower Solo. Cukup sekian, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.